Sugeng rawuh Mas Paino. Oke. Saking asinan. Mas Somat, monggo binara. Mas Ugi Pak Manten Suyat, monggo lenggahipun Pak. Matur suwun rawuhipun. pasrah kang kuwasa Alon wae Mbak, santai wae Mbak, rasa kemrungsuk. serat direbut Oh. trima pandemeng mati Yes, dasare sarjana seni. ning kok urung rabi-rabi Iya ya sing jenenge sarjana seni kan habis pinter. ora kepengin timbang ande tawa lara Yes. Yeah. Apa, Nduk? melantiri roncen apa sambung aja Cocok. dalu Wis, monggo, nderek. Minangka pasegahan kagem para sepuh pini sepuh ingkang sama rawuh melatih nonceng. lakai mos mrene nyangkeng kembang melati ringonci tondo yakti tetap pentasaku Mas Kliwir, Mamah Wiyaga, nggo gawe ngerem ambar. Pokoke klasik iki tekan rampung klasik engko sing ref lho ya klasik. Men ora dildilan. iya Jan wit mau kan Jajal nek ambar kok nduk ngaturke sing alus lupes ora. Engko iso ya sing iso dadi piyai luhur apa ora nah, cari hesi luhur asar maghrib bareng Piyai luhur iki tegese iki darah biru kok luhur asar maghrib. aku darah pink Oh, pink. kayak kulon sing darah biru Santai Mas Paino, santai. iki pasangonmu mawar kuning kang kutu sumati Ayo. pangajapku
jumbuhaken ingkang lenggah ingkang rawuh punden kula sedaya kula aturi midhangetaken klaras bareng-bareng melati renunce langgam Jawi klasik. Kesabaranmu. Nah, wit mau kan pon jarum-jarum. Lah iya. Kita sing alon. Dadi piyayi sing lenggah, para pundhen oh ambar iki berarti werna-werna alus ya iso. Yeah. Kasar dasare lakone yen kasar. Aja diomong. Lah iya. Minggu niku Pak ngrumat kaya ngene iki ya akeh ragate maneh kula ya ora ngucap. Jane arep tak pek mantune ora lah. Wis. Mantune jenengan mesake karo aku. Hah? Mantune apa putrane jenengan mesake. Iya, bener njaruk dadi korban sing nomor piro ngono maksude. Yo. 05 serahake rawuhe Pakde Paidi. Oke, sugeng rawuh Pak Paidi Menot. Hah? Kalian Ibu Bapak sinten? Pak Manten Suya. Pak Manten Suya. Nggih sedaya mawon sugeng lenggah sugeng rawuh. Niki nganu Mas Paidi, tak tes Napa? kesabarane. Biasane rak ambar nggrunjal-grunjal. Lah iki aluske ya Jal. Iku ya kaya nganu, kaya di apa jenenge dikencang. Kaya wong bar turun mesin. Yo. Iki pasanganmu wawarakune kang kudu sumati pangajapku asih matur sembah nuwun Mbak Ambar. Ketingalipun Pak Demarjono, Pak Manten